Semene piye? Apane? Mudar we. Aku ning omah wis kalah karo wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Karepmu. Ya nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek Tumah tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora? Ora pati yo. Ya dicetakke. Engko ajar. Dul ra minggat lho, Dul. Jenengan mbok sadi mriki lho, ora minggir-minggir. Ya, aku tak ngene. Copot sandale saiki ya. Nggih. Bareng entuk. Anu, Kuku Bima. Nggo ngapa? Nggo apa Kuku Bima? Nggo ngapa? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo kok. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin? Wah, jan sampean iki tunggu masyarakat Sendang Tirta. Mongko dinjem sok tanggal 13 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki Sing bengi iki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Kok to? Payu mayang dhek Ah semengi. iya gedhe kono kok sane. Apane? Bayare. Aku kok cerewet ki ngopo? Mbok menawa. Aku ki tidak mengekang. Jadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh dalang mayang. Oh. Nek ora talen aku rawani dhek enggak mau mayang. Kowe ki itu kuwi kanu pondasi kamu lebih berkembang lagi mayang kok. Dhewe dasare dalang to. Kowe ora tak kekukung dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembang lah, berdiri sendiri. Atin barang ki nek iso berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Atur Tegese usahane lho. Heeh, usahane. Gawe manggleng no. ben ngapa? Manggleng. Kuwi tan kono kuwi produksi manggleng. Oh, omongane zaman saiki kok manggleng. Usaha Mas. Hamburger apa-apa wong milenial kok manggleng. Hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi. Iki manggleng ki padha wae balung kethek ngono kae nek ning. Nggih. Balung kenthek. Heeh. Iki bojomu teko ora? Ora ono. Ngapa ndak goleki bojomu? Lah bojomu ndi? Nanti ya, waduh kegaruk. Lah kok iso? Iso. Kuwi wis arep ngomong ngono kuwi. Ya ora lho, lah wis nek wis wani munggah panggung, kuwi rasa mikir sing nang omah. Aku ora mikir kok. Lah kok Aku nek kok ke bojomu melu ora. ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh. Ngeluntrung. Lah piye lho? Wong wis ditekoni ngono kok andang deprok. Aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu, nek melu ya syukur. Alhamdulillah sehat. Nah, Terus ngono. arep ngopo? Nek ora ana bojoku arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya ora wani kok ya. Minta kontrak. Heh? Minta kontrak. Emoh. Lah ya arep ngopo? Ora ngopo-ngopo mek tekon. Ya saiki wis jejer Ya iki. wis, sip. Terus arep ngopo? Lompo ke manut kae. Iki lho. Kon ngopo? Kula nyuwun Sekar Sinom Parijata dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gento. Gentro apa gentro? Gentro. Oh gentro. Heeh, terus anu Tatin. Tatin dadi apa? Lho cempluk neng dalan dicegat. Bluk. Wah, ora kae. Piye? Untune dipasang sik gentro kok ompong. Oh mau lho, nang kono ana Lile gampang mungkin. nang mburi mau ana untu ondo. Ning ndi? Gonen. Ning endi? Mburi. Engko Malang. Mbok rasa wae melahisis kok. Arep diganti untuk apa itu? Ondo. Untu Lah, ku nek apa? ompong tengah ngene iki. Wah, ngangeni tak omongi. Pongah jali. Mas. Geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ombo. Ayo manut anu. Wis rasakan terus. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gendro saka kono. Saka Ayo men ki Kono lho, dalan. kono kae, saka mburi kono kae. kulon desa. Heeh. Ayo dikethakku wong. Tekan kene tenan sok meku gara-gara. Iya. Ayo cepet to sih. Ya. Tuduk.
Nganggo pincang ora iki? Genthok kok pincang. Tok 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 tok. Torok tok tok torok. Torok torok. Kowe yo cempluk. Iya toh. Lah piye? Mek to. Ora apa-apa. Lah ya gen. Wong saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa ngeweke lho. Gentho kuwi nek karo cempluk. Iki ki adine cempluk. Terus aku ngundangnya piye? Oh ya to ngono, Dik. Iya. Yu cempluk. Iya toh. Aduh yu. Kok kowe tekan kene to toh? Diundang yu. Aku mergo mider-mider goleki kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yu. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane nggone gentho. Lah kudune rono karo rene ora mbrono mrene. Brobot. Robot. Yo, aku mrono mrene goleki kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isen ning atiku yo cempluk. Toh? Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang ngisor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, Pluk. Ya, gentane picak. Ah iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yu. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to toh? Pikir. Aku siapamu? Lho kok takon kowe iki cempluk. Aku takon, aku ki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya rek ya nak sanak karek aku Mbak Yumu to. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono ki kok arep oleh. sapa sing olehke? Aku. Lah ya aku mah. Kowe rak wadon. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah nek aku ora tresno? Dipaksa. Ya mah, maksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipaksa. Mbak kowe iki yo sadar. Aku ki sapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Nggolo. Nek aku anake bangsat, yo adimu. Iya kowe pancen Mula sak trepeyen aku kudu tok ladeni. ora sudi. Nah, Aku ora tresno karo kowe kok. Wong ki nek bebrayan ki tresno karo tresno. Iya. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. saiki aku karo kowe ra tresno. Kacang, kuah, kacang. Tuku Kendra? Iya. Tuku akuan dhisik kono. Bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton akeh iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone letawa, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Aryo. Mburi kelir persis. Jangan. Kuah. Rasane ya mangkel nih ya tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangan e. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Bro, Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku eling. Yo rasa ngono Kaya sira. Lanang seniman senibati kayane wong Laten ana gonku branti. janji sabar aja kasusun salahe
Nek kowe mandek kowe piye to, Bluk? Lah aku ora gelem kok kan mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya anggere kowe kaya mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ra kena-kena. Ya aku ya mah. Mbok gelem, Mah, Mbok dikenake. mbok dikenake. mah. Kowe ngerti bahasa mah ora to? Dilit to. Enggak. Iki ki ning dalan lho, Bluk. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru barang to. Lah aku saking mangkele lho. Mbok Ning iki dalan. eling, ngono lho. Kowe aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawa mlayu. Kok tak kandhake iki santosa iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti. Ngerti apa? Tekone Santos. Jangkamu mangolan netra kocak drele Jemblok Apa? Brene Mah, Rene mah. Krungu ora to kupinge budek. Dadi aku kira kalap banget ngono piye Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah ki? ora Ayo pantes. nih Apa? kemon No. No. no Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemon. yo Apa tah? iki pepungkurane wong lho Oh, masakane kae kok ya ora weruh. dianggap itu wong Lah apa? kijing Oh, iso dibandemi wong sakmene. rak aja lho Kene wedi. yen mesem memanas Kacang. ti aja gawe gonku oh aja rono-rono Lah ya aku kentekan dalan aja rene-rene. iki ning alas gulono munyuk ning kono Lito. Aku ya wedi karo. Ngawur ya ora lamur. oh kowe tondo Kok ngono kok munyuk, apa lutung. saya elek besok yen kowe kelakon dadi bojoku Bluk Piye? kowe njaluk apa wae tak pinangkani Tenane. ah Nek aku njaluk omah, boh aja sing gede-gede lah ya piye? Lah nek bebrayan ora ndek omah terus arep nang ndi nang gubuk? cilok popo ngono lho Cilok. Aku meng wah sing jeneng Gento kuwi iki anak brandal tak bedahke omahe wong. Wong bawan lak pateni omahe tak keke kowe. Kok Gento kok alus men to kowe? Njaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cemluke aku seneng gede kok. Ah.
Kowe saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 tahun. Kok suwe men? Jare ngenteni le gede. 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Piye? Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah sak sindenku sak wiyagaku suarane ngungkuli watu. Lah iya to. Ya wis. Lah ya nek ora gelem kok dipeksa lho ya sakone. Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah aku jek enom kok. Atin mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha? Karang ya semono iki. Wis selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampuh. Sisamu weh. Lah urung. Ro kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Makrut ngono. Lho. Orisa se maktut. Metu ngarep. Cuk. Ayo gentrol gek wis. Kelapa muda sau pamo Lakenono Protoma. Yo. Terus nek kowe angger tak ceraki kowe semingkir banjur aku kudu kepiye, Pluk? Wah aku ndelok polahmu wis kaya ngono, apa ya kuat nglakoni aku. Awake joget ming kaya wong cimbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tak pek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki. Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki. Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih? Wani ora? Ora. Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahnya. Enak. Iya, iya. Wih, ngarep nembang wi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tresno tok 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 piye Pluk? Piye ngopo? Aku nek wis kaya ngene iki ora bisa dikendhaleni meneh. Tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu. Lah nek aku ora tresna karo sliramu, kok ya arep dadi bojone? Kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu. Ora sudi, aku ora tresna karo kowe kok. Kopat kapita kaya Apa? apa sen?
Ambo. Aku adol kacang kok. Kaya manuk. Kowe Manuk apa? manuk, mbuh. Ayo. Tak rutu paripeksa. Aku di mah. Tenane. Tenan. Ora iso. Ora. Ayo. Mah. Aja rono-rono. Ana monyok. Aku tak rene. Mbok Lihat. ana mulih wae mulih. Mulia. Aku kudu mulih, ora iso. Kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo, kowe kudu dadi bojoku. Aku ora seneng kok. Nek ora seneng, mongko aku seneng. Iki digapake sih. Ayo dirudo paripeksa. Tak rudul paripeksa. Tok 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 tok. Ayo. Tok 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 tok. Kok suwinten wis edan ning kono. Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe. Wis beda-bedae. Wah lah yo. Kowe penggimbiramu kebuanget. Kowe kuwi ora nganu lho, ono sewu ora owah lho. Ora. Waras kuwi, Mbak. Pak Min jenenge Pak Min karo Pak sapa? Min. Inge sapa? Surono. Iya. Ae lho, sing nganggo sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi kowe iki gabungan kae. kok ngono kok duka. Ora sembedeng nganggo jeneng Surono ya kowe. Kayak sendok semono ka to cangkeme pira? Ayo mbok ayo. siap. Ane tenan Surono tenan kok jenenge. Nendi-nendi ana. Ana. Oh, iya, beda-bedae. Wah, ngregengke swasana bengi iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon acara sepeda gembiran joget. Oh, to. Oh iya. Dadi wingi tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngonten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Oh. Mbok sesuk kon anu ngisi acara. Acara apa? Pemberangkatan jenazah. Kan dikepruk watu karo sing di omah. Ana pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Oh ya digawe anyar. Lah Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iki Apa? Apa? Wis kok yo arep ndemok wae. Ya ora apa-apa kok ya. wis. Kok idep-idep nganu gawe mari Iya. Surono. Iya. Ngono lho Tin dadi kabeh iki aku dikai greget sithik ngono lho men awet urip. Men mari. Heeh. Lah urung mari po? Urung e. Le mari dikapake. Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? Tak dumuk. Kok endi? Dumuk ene. Lah karepe? Ya liyane. Liyane nggo endi? Empuh. Ayo Tatin genti nembang gubuk asmara. Ya pamundutan. Heeh. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Oh wis werna-werna iki lho. Kula dhewe napa sing kalih ayu wau? Sing karo Ayu mbuh mau catetane nendi? Oh ya tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya, kodang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah iya elok tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki bener. Pirana apa-apane kabeh? Ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene enggak. Ndak dijaluk gentro, mergo gentro iki brandal. Bandal. Jake nek ana duit ngangah-angah. Nggih bawa mboten. Bawani. Nyingkar piye arep melu omong? Nyingkur Drang tung tung delang.
tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Lole lalo. Monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku ning
Ya ampun. Ayah tolongin dong. Sik. Bojoku ndelok ora. Wis. Ayah apa kabar? Alah ya ampun. Ndelok ora to. Lama nggak ketemu. Iya. Ayah. Baik, Dik. Gimana? Setelah kamu pisah dengan saya, apakah kamu masih bahagia? Aku, iya toh? Lah ngomong mau piye? Apakah kamu masih bahagia hidup sendiri? Aku nggak bisa jauh dari kamu, Oh, ayah. oh, ya dilem. Hah? Dilem. Dilem? Dekat terus. Oh, dilem aja ya. Iya. Oh, punya banci saya. Kok jauh-jauh sih? Saya takut. Takut sama siapa? Nanti kalau tiba-tiba setrum saya hidup, Setrum yang mana? ya aja Aku ada. lama nggak disetrum loh, ayah. Aduh. Lah kathokku mlotrak meneh. Gayane busine mbrat-mbret kok. Iya. Nggih. Kaya yak-yak kae. Ah iya ya dienggo hiburan. Ah. Sing jeneng wong iki nek seneng ki malah dadi Awet umure, obat. awet urip. Ngono kuwi wong apa to stres ki rasa digo stres, yang penting seneng. Nah, Ngono kuwi. digawe kepenak. Digawe kepenak slow. Wah, Slow sandale sapa kuwi? Slow. Ayo kok merek sandal to? Swallow. Oh, ndek kurang swa ya. Swa. Monggo Mbak Ayu. Sesideman iki Mbak Ayu ana sing nyuwun. Sesideman. Ya. Sida sesideman. Karo sapa? Lah, kalian sinten? Lemu sesideman kuwi. Oh, kula mboten sesideman. Oh, lagune? Lagune Hmm. sesideman. Ya. Yo. Monggo ingkang dereng monggo ngersakaken lagu napa monggo pun serat wonten kertas lajeng pun embel-embeli napa-napa purun. Minim 20. Pira? 20. 20. Kok sithik banget? Lah pira njalukmu? Ya sing akeh no ya. 20 wis sing ora dibalang kok. Apa meneh 100. Galak. Ya. Sinep. Lagunya Kleru. Oh. Siuming Sok kok. tahu. Wiwitane Handerek sang bekek anderek sang bekik priya bagus. Ki gelase raneng ki para Laden. Ki salikin protes. Depi jumbur aneng gelase pokon. Ayo. Neno. Kang olah budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Bendara Bandara terus kayung yon neno Slendang kuning kang saking bukir swara kurang pramana ning sesa
angung rumarang angung romarang bendara ana Sulestya pijer ngincangake alis monggo terus tresno sasi demam becik luwih becik panen ana timbang pisah Nena liwat kincang ing alismu kuwasa urip ana kutha gedhe kowe tak bukake
Jelas. Ora aku omongan karo tukange syuting lho tak kon close up aku. Oh. Ora ngomong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Japing gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kesuwartenmu ndak ana sing kliwatan. Podangku nang ki mau sing nyanyi Mbak Cita. Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Lho. Oh udune ayo maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku wae tembang kangen kalih Ayu. Oh dhewe sik. Engko ayo dhewe ora. Dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono ning dol desa kono. Lah salah kok aku terus pi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang ning telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kuwi iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nganti tekan kene. Mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP Ardi Poto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padahal rumah adol trotrokane. Adol trotrokan ki payu pira? Yo dibawani. Bawani? Heeh. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap ngene wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Rina. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Ning renosa. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesem kaya ora ana karno nek mesem. Apa toh? Kae lho asmara nek mesem kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semoyo nganti direwangi ngepit roda 3. Nandang lewong. Tembang kangen kok lewong piye to?
piye ta ming bawa lho. Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang dun tang dun tang dun. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane. Ta ta tung tang dun tang dun tang dun ta tung gendang den. Iya. Iya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah, Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, jrum nang ngisor kono. lah apa ta? Takoni apik-apik kok mbambuh. Malah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming iki sik nonton piye akeh. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah tatin itu alok bawa mung rinosari. Kaya sari. Kene bagonge ya ngono terus. Apa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul. Ora ngerti komentar nang nggon YouTube kok. Bagong itu idenya selalu ada saja. Ayo gawe. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus ki marahi lali. Ya mulane meneng kok. Ya. Pria. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa tok kleru terus ki? Rasa nggowo apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Mang. Bapak rewel tenan. Oh, aku ki mboh. Nek yaene iki saru ora kepenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Mangga tani netra. Cakepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kowe. Kuwi ning nek padha karo kuwi bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra ki netrogen. Yo. Mong tak antun wangsul lane Karang jeneng wong wedok ki nek ngomong tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. meneng togong aku kelangan enggok. Hah? Mulane ditututi. Lemune kaya ngono kok kon melasi. Merengwak. Pak Abon. Kak aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Anak cugetan aten. Aku kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek mung tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati mung sira meneng wae ora wangsulan tak takoni meneng wae. Mbah aku ora mikir iki wae. Wah, ha? Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra ndok duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese isih mikir bayaran kok iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, setera gatekke omongane Bagong iki lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya.
Wis lho iki Tit lho ya. Titot. Tit gawe nembang. Aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho engko ya. Ya aku ya wegah. Apa gak? Wow. Wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu ora entuk separo to. Ya urung. Wis tekan rinoso kok. Lagi dhuwur tok kok. Edan asmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ora trimo nek Tatin tak paeko terus nyekeli tagan. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Ayo gawe wis. Ora ira ngantuk. Walah samreng wae. Wah, abon. Nyebae tenan bako bingkem tenan lho. Ingsun ratu ya to. Amung sira Sirat. Dadian Iwak. jampi Kon dadi cabe puyang. Kowe iki apa? Aku kan ngomong dhewe dheke bawa dhewe sak karepku. yen benjang Kemis. kasunyatan Yen benjang kasunyatan. kadya Wah iki panyu menggantungkan wonku. harapan. Meneng apa, Gang? Kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan iki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Heeh. Ya sesuk nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki ya apik lho. Aku Apa kan arek kiamat? kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Lah entuk omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayang ya. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong rampung ya sok ra omong kok. Wes ya, lah kok ora omong. Aku dadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad ki rasa bingung. Baleni sing saka papat mau. Saka papat. Yen benjang Saka fa. Ora papat ora tok. kasunyatan Seniman kok muni saka papat. kadya panyuwunku nanging aku mung manungsa Kedunungan ini oleh marga rajeki jodoh patilan mesti rakuate Patilan memedi. Patilan pesti kok memedi. aku ora kuat ya nadane Hah? Becake. aku dadi rakon mergo Bagong lho Salahe kok ya. mau dadi kurang munggah nadaku kurang munggah Ya nggak tahu nggake. Mas ayo Mas Deng kok tak tuntak ayo Kan lunak dengkulmu atos kowe. lah ngopo Urung rampung kok. wis gak aku Loh,
pati pesti lan jodoh kuwi mau sajodoh kuwi mau diteruske sik. Mergo cipta kang kuwasa wis. Ayo diteruske nadane. Emang. Mergo cipta kang kuwasa. Ya ngono kuwi ya bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya ijo kan, oh wit. Tak kira nek wong delok. Yo, mangga. Malah padu. Ora lah iki Pak Bungkuk iki ora tetek ngono. Pak Bungke ora tetek. Heeh. Kok nesu karepmu kuwi. Ngapa nesu wani iki? Wani Bungke. Mula jenenge Suradi Disco. Engko nek nesu terus. Ayo, jodoh dan parti tiba tadi. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta ingkang ku. Cipta semono. Ora kuat e. Cipta ndingkluk. Ah. Ndingkluk. Iki wis diklok ora ora piye. Ndingkluk ngene dadah ndingkluk oh cipta. Melet. Cip. Aku ya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut kok seneni. Gablak. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingkluk. Cipta. Lho. Cipta Melet. ingkang kurung lah bener lah. Ya bener. Ambuh ora ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Kowe do mati apa ya iki? Loh, do wegah ta gara-gara Bagong kok. Ayo. Dicengkok. Iki jogete malah alon. Apa pancen sliramu
ta. Wis gak mulih ngono. Kok mulih. Apa bali nang gone kok mulih ngantian. Kira ana duite ya? Hah? Ana duite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Lah piye? Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kuwi sing nang isor dengkul iki. Ah iki dit kowe. Yang Dit kore susuk rokok mau. piro? Oke. Kok rumasane. Gelem 50 ra gelem wis ngono. Ya ngene ra apa-apa 50. Nah, kene ngono. Andaninya wis. Cepulane. Cek kene. Ora boro. Senajan kadang banjir tekadku salah kalau wakisir do layangan ya ora apa-apa mau lagi goleki benang kok ayo yo ayo kaya kupulan sakali matur suwun ya Mancal kowe iso aku, Bang. Ndodok kene tak pancal. Oh ning kene to kowe iki. Kaya ning kono. Malah ngece kuwi. Ora ngerti le liwat ngerti. ayo wong sinden 150 cm ya iki ning dinah sih. ganti mic Ijolke mic mike kejepit. Yang gedhekku ye. Mau namu ora iso kok. Jare lara gula. kapomu kapan kowe aku senengane tawa-tawa ora rumangsani wis Iki lho iki tak Oh. tawake iki kok dasar. Anggepmu ki apa mik sik endi? Kuwi. Ayo iki. Ha iya. Kon ngapa iki? wah ayo serasi ya Iya. Sip ta. Ayo para jeneng merucut terus iki. kamu lucu terus piye kamu aku Engko nek turu rak ya pas. Iki kita rangkul we merucut. kandhane wis wis Ning wah jan dudeng tenan iki Mbak Yumu ki biyen ke taun pira? oh tiga jaman kuwi Oh iya, kacane wis do ora ana. Kok dadi kowe isih mecicil wae. Aku ngejak kowe kok, Geng. Aku semoyo.
Ya. Menyang sithik nek menyang aku wis kok. Piye? Iki didhawuhi karo adikmu kon nyanyi. Oh, tak kira kon menek gendeng. Gendeng. Kowe iki kaya bal temumpang gendeng manenku. Ayo, lali janjine ya. Lali janjine. Piye? Ayo catetan nek ora apal. Jen. Wong arep dikon kok mesti mecucu lho. Ora apal ya. Ora apal ngopo njuk dandan Jawa ki to eneke apa? Tuh, ya nilai catetane nok. Oh nyile, ra nyatet dhewe ngopo? Ora iso nulis kok. Gugene ra iso nulis. Ngono Dit kok apal. Mbok kowe dhuwit ya nguli. Ondrani kok. Iso maca ora? Ya iso nek maca. Dina Minggu kang tak tunggu. Aduh. Iso. Sih kemayu ya. Suwe-suwe ra iso engko. Mergane piye? Mergane kok iso. Ayo di anu sithik. Wis gak iso. Dina Minggu kang tak hanti Nah, nek kowe lingguhno ya padha karo sapa? karo kae. Bener nak pancal. Nih pangku Pak D kene. Dolanan apa? Karo Aku dolanan. ora ngadeg. Dinamune Tinamune ngaya apa? Lalu mau njaluk bukumu ki ngopo ya? Nadyan mung lali janjine hanane pijar semaya. pinter golek alasan. Padha kowe. Watukmu. Lah ya pinter ora golek alasan. Pinter golek alasan. Endaran Ngandar-andar angen dukur. eno. Aku wis ora
lingguh. Kowe kene diutang. Kok ora dijangkar. Piye? Dukuh e. Dukuh wis dipecat jare. Ha ta? Jarene didukke warga. Piye? Ora sah nesu. Ora sah. Yo. Walah. Jare ngejak njogo wong kowe ya ora apal ngono. No. Jan-jan. Nyekel endi? Iki wae ngono. Oh iya. Lemes. Jan-jane kowe. Durung muni wis joget. Goyangkan kampungan. Hati-hati kuwi jaratan lho pangsupan karomu. Kae kancaku demit iki rawani aku. Oh, aku kulino Kang Slupan kok ya. Heeh. Sok dingslupi barang ya. Kowe termasuk wewe. Heeh. Wewe kan ndelikke bocah ning disampirke. ngono ya dilatih kirek ning ngene. Dukuhe marahi senengane. Oh, marahi. Yo, dukuh kok ana tercok. kae kuburan. Ya ben kono mrono kowe. Kene-kene jatilan sing dadi mesti mlayu rono. Kowe engko nek mlayu rono orane wong nututi. Yo. Yo. Ora pati apal kowe. Ora tau nyanyi iki kok ya. Sesuk tak Biasane apal. dhek liwong kok ya. Oh. Liwong. Jauh. Jan-jane kowe ning